kotor gak murah. Ah, ini kok rawit. Mana yo. Ya, mak, Lontang-lantung ora kerja ngono kok njaluk dhuwit. Iya, aku keluar. Ya Pak. Ya Pak No. Ya gak no, wis dhuwit gak ono. Ora dhuwit, amake mekar dhuwit 50 kok. Besok nggo nempur. Yo lek ya gak kok ono, ora ana aku. Terus piye lek tuku kan opo? Omah. Ya gak ono sik wis dhuwit, wis dhuwit. Mak ana dhuwit 50 le, mak ora ndek dhuwit. Ya Allah le, astagfirullahalazim le. Nyambut gawe kok. Lha aku le, nek gawe adoli le. Nyambut gawe le, nyambut gawe gedhe kek ku le. Tak ben wae aku. Ya Allah le le. Ora gawe adoli ana, ora awak e ku. Aku mung gawe. Ora kuwatir le, wong-wong tuwa kok kuwatir. Wong tuwa. Loh, wae. Ha iya, ngono iku. Wong tuwa ku mangan kuwatir golek karo anak iku. Ning kowe kudu ngerti nyambut gawe, ben dhe duwe. Nek ana apa-apa kurang. Nuh, gawe kuwatir, Mak. Kowe kok. Sekondo sapa wong kancam yo do kerja ngono. Wah, ben aku janjian. Lungan ning ndi, lungan ning ndi e? Apa ning ndi le? Aku menjalankan lokal keadaan mak besok ini orang butuh kok layar orang gua ya Allah le gue kok ngono ku piye lele ya Allah le piye ne mau ngabut-abutnya anak le ngono ya wes tak luruknya utang sopo ya sing ngendil aku lah ya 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 lele buku-buku untuk utang ya le bentukku mantap rapi ya ya wes tak luruk tak luruknya utang ini mbak tenut le nak menawa gindel. Kok nek menawa lek wong e duwe-duwe, nek wong iku ya duwe-duwe lah anjane, nek arek dindel apa ora. Mbak, tumbas. Londo, apa? Mbak Nini? Apa, Mbak? Ajeng blonjo, Mbak, tigane kula telas e. Ana napa? Aku luru kuwe kok, Nduk. Lho, wonten napa, Mbak? Penting, Nduk. Lho ana penting apa le, Mbah? Penting, Nduk. Aku mriki-mriki Mbah pinarak sik wong bakule menawa lagi adus, Mbah. Aku nonton apa? Ditangisi ponak ampaimen. Ku piye lah, Nduk, wong ngamuk bocah ra tau kerja. Montore ku pehelan, Nduk, nangis njaluk montor ngono terus aku entuk dhuwit kok ndi, Nduk Nut? Ampaimen kok ngoten le, Mbah? Iya, ngamukan ku piye? Lho kok yo njaluk montor iku dak mau nonton montor, Mbah? Ya ada pahalan dok, para kaya kanca-kancane lan dia ras belum nyambut gak, kon di motor aja rapi. Terus piye ngene iki aku dok? Lo nyuwune kok motor iku dak akeh mbah duwi e. Ayolah piye lah dok, wong pengen nangisi aku lah dok. Dari nak ora tak lurok nang utang duit, wong ameh lunga ora mulai terus aku dak piye, dak kelangan paimen dok. Lo kok ngono paimen dok? Nek montor terus terang ngeten Mbah, wong montor iku ragate akeh aku ora ono ya Mbah nek ya wis ngono. Sithik ae anduk wis sithik. Pinten Mbah? Ya wis mbok kono sak pawem, Nduk. Kok mau dadi mboi dhewe kono ben dilurak-lurak nang utang kancane. Mbah ngeten nggih Mbah niki wong asine kula nggih. Anane niki namung gangsal 100 Mbah 500. Ya wis napa napa? Tak tampa wis ah. Nggih Mbah niki tak tak nganuke jenengan nggih tumbas nggo butuh nggih nganu Mbah nggih nek ana rezeki wis muga-muga ya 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 ana nggo tuku montor paimen kuwi sanjen piye Mbah nggih Mbah nggih nggih kok bocah ngono iku are nek ora tukokno are ape ora mulai lah nggih nggih Mbah piye lah Nduk ya
Wes pokoknya ya anyen aku nyilah duwe iki mbah lek nyauri kapan-kapan. Pun mbah rasa dipikir iki penting kanggo ke sing sabar mawon jenengan ya, nggih ya, mbah. Ya, antar semua ya, Mbah. Nggih, sami-sami. Mbak, tumbas, Mbak. Mbak, tumbas telur. Wah, nek ora aku ora ewo ya. Ya. Nun. Ini orang omah ini. Telat. Ya. Jungilah kok terus. Aku kono bensin awan. Ini malah mbok bensine mbok entekno aku dorong. Betul ya? Ya wis ah. Lah ayo. Wis ya, wong nek ora mesti kan. Eh, iki ya. Yo, aku nang iki. Aku lagi kok sing di rumah. Nah, ini ning gir kono ya. Yo. Wah, sarah ini senang ini. Ayo, Jo! Masalah, Jo! Ya, mas, kena ya, mas. Kena ya? Kita kena sancak bawahnya. Hei, waktu gua tinggal, men! Rencana nikah kapan? Aku ya suwe-suwe pokoke pacaran. Hei, kapan rencana nikah? Kau kok yoyo sendiri ya Mas, kapan iki? Pokoke ya suwe-suwe pacaran aku dino terus sesuk minggu awe. Oh, aku nek awe lu, yo rasamu pikir ya. Aku duwe ana kerjaan ana. Wah pokoke arek macal ya. Pokoke susum lah. Lunjo iki wis tak kene towo arek men ngono. Duwe wis ana. Ana yo ana. Wis iku wis mbok sediani. Wis ukaan wis. Wah ora lamaran ya. Aduh men lah kerjane mompa aku ora tau ora kerjane. Aku bisnis ku online online. Online. Lah aku ora tuku. Kau bedai. Lah, kau bedai lah, nak yo. Kau ni kaya. Kau biasa ni di jajak no. Yo, hehehe, kau kanu lah, hehehe yo. Kau investasi kau kena kopi kerja num lah. Yo, kau online, santai untuk bayaran untuk ya. Nah, untukku jajak no pang kau. Jo, ini aku di jajak nomi ayam. Oh, ayam ya? Kayak pentol-pentol udah lewat nih nanti ya? Tahu, pacaran juga tahu ya? Tahu apa? Menyak, aku ini gue kape-kape le. Sate kebu. Oh, kok mana ini? Ya, bete sotnya. Aku jajan apa? Ya, ayam ya, sehat ya. Ayam? Terus? Ano ayamnya, terus pentol, gak lewat nih aku lho, Jo. Loh, pentol gerung ya, weku ya? Jajan lagi, eh. Rawel, jemput mau lolo, wah, kok mereka lama-lama ni? Tegangnya apa? Online, aku, baru aje, aku pergi ke arah. Kan jadi lapang nak ke?
Wis sapa ngerti aku kepincut tuku. Ora, kok koyo disiku ora. Ora ngono wis go deloki ae buktine iki lho. Yo, tak ganti. Gelis ngene ganti. Yo, tak ganti. Ya. Kasih yo. Yo, kok pacaran kok mbah gawe nang omah. Ya aku mah ngeri bojak janjian, malah bojak janjian ngene yang yo. Jujur melu payment ki kok koyo wong kere blok kok. Lah janjian kok ning kene, mandek nang KPKP. Iki jatahe aku mbayar lho. Pinganane kowe tak traktir kok. Yo heho iki. Masa ya aku terus sing mbayari. Tapi udan wis enak nang mbah. Nek kafe nek udan malah gak kudanan. Nek kene malah kepanasan. Baru ae sayang, baru ae. Ngono lah. Iki nek dene. Eh, lho. Sayang, iki ono kok ini lah ngitungin satu penasaran menghitungi mobil yang jok kurangan ura kelas malah kayak jirungan si jiloro telur aku tau asli ini gue kenal sama yang dilah kenal yang dilah kenal aja iya bareng gue ya kenal murah aku kenal gue ini mejet kenal gue ini dia yang mejet mejet pas wangi ngimami alah alah ketawa ya kok ngamil entah ini ini mejet apa paling mau ijo sandal toh enak ini mejet di sana sandal yang jok ngawur wah aku sandal itu kuna Eropa alah enak mak enak. Barang. Kembang awan tak kok sadelku. Iya. Iki sing nukono aku kowe jangan mbok tukono apa. Tukono apa? Sesok aku kok iya. Sesok ya. Sesok. Sesok apa? Ayo ngopi jetan jajakno iki. Ayo. Wah, wah meh. Bakso, bakso, bakso. Yo, bakso malah semono. 10.000. Eh, iki ya dana bulan madu agak nek anu gratis. Oh. Prancis apa? Eh, OPM lo neng gue naku men, gue rasa ngono. Wah, apa? Men, kau lapor neng kene men? Jangan jauh ini, kan? Nanti jangan baca nut. Tanam jangan dan pinggir rata nih lo saru mas. Lo yang buat anak pinggir alas. Men, kenal di luar buat ama men. Kau tak ake? Orang kopo, orang kopo. Lapor gak? Ngidul luruk kue, men. Akin saya ala uyu, Mbak. Ora popo, ora popo. Tak gede. Ora popo, sing saya. Ora ngono, men. Mbok iku mang lo. Luruk kue utang duwe aku. Heh. Ora popo. Ora popo. Men, ketok ngono. Eh, lah anu, duwe elek lo era. Eh, nanti wong maam iku utang aku nek mang iku. Jaluk mantar, kowe nek ora jaluk mantar ora mulai kok. Sesuk go, Mbak. Apa, Mbak? Makane mang tangisan lo, Mas. Nembung aku utang, Mang. Ya Allah, men. Lah nek dene jaluk mantar, lha iki mantare sapa? Ya iki. Iki mantarku di sini, Pak. Ora. Lah iki mantarku. Eh, men. Kowe iki bet gawe ora lho, wis dua pacaran. Anake wong niame mbok makani apa? Hei, Mbak. Aduh, arek wong iki sugih kok, Mbak. Aja ngono. Mosok yo nyilah arep mantan. Iki mbok e nek warung turut dalan lo utang aku Mas 500 go tuku beras Mas. Ha ni kenapa nek Prancis iki mau ora ngene. Kowe iku lho. Ha lo rancho. Wong tuwa aja rekoso mangan ijen njaluk wong tuwa ubelen ijen wis wani. Ngeyang anake wong ame mbok rumati nganggo apa? Wah aku men nek kowe ngomong kowe bolo aku kok men malah ngono. Dadi kowe saiki ngapusi aku Tom. Sini-sini iki lho aku mang luru godong cipluan tak nggo tambah bae barene asam urate umat men mame are anak soleh kok malah ngono oh. Mau aku men kene ngono mau aku udah bolong ngono ku ora seneng aku ya wis iki kandhani kon pinter karo makane mas alah iki bolone
Padani apa? Eh, motor tak gawa. Iki motorku. Iki motormu tak gawane aku. Ayo nduk, eh. Ora ana wis kene putus ae Mas aku. Ayo jujur ae. Wah, ora usah. Dhe bolo karo aku. Wah, aku. Yo ya, aku eng wah. Wah, wah, wah. Ayo coba cek. Ayo aku yo aku lah. Jangan mulai. Lo kayak tuh nomor mantek. Nomor mana? Wah, anu,